Kandel-kandel duk wani nyawer jindet barang. Oh iya. Angger wis entek sastra kuwi kendel. Pilihane Mas Gareng sih ya. Mas Gareng. Nek ora kon selampane padha liyane, Bro. Ya. Nek ora kon joget perahu layar padha liyane. Oh. Pikan manuk ben dikiprahke karo Mas Gareng. Mergo iki Gareng se-Indonesia iki palinge jogete paling apik dhewe ya iki Gareng Berat saka Semarang. Ya. Oh, ya. Ikan manuk ya, ikan manuk. Ya, ya. Mulai hiburane. Ya. Selasa pikir wektu nduk mending seneng lawan karo masyarakat ana ing Kutorejo. Ya. Ya. Monggo buka bulan. Ya. Kiprase Pakde Gareng Semarang yuk. Thank you.
Sekian dulu buat Mas Gareng Semarang asli dari kota Atlas Semarang. Yo. Jogete wayang wong mulo becik mulo apik ning iki biyen pasti utawa A1 kuwi asale saka wayang wong. Gareng wayang wong saiki wis arang-arang sing anggap ganti pindah ning wayang kulit. Nggih napa mboten Pak De? Ya, iki sing ana rezekine sing tak parani. Ya. Iki tanpa jiwa Sing apa? tak mungkin sik. Sampai kok wis sepuh men. Ora sepuh piye iki wone atis kok polahe oksigene tipis iki. Oh, nek wong adem iki oksigene mah tipis. Wah, kok iki sekolahe ra tau nampa apa fisika. Wes. Ngono ya. Wah. Jan, aku semangat mergo ora gelem kalah karo bapak-bapak itu. Oh iya, panitia no. Yo, iki lho. Ya. Sing loro kuwi dapat sadar, sing siji iki ora dapat sadar. Nek kok kapok, Heeh. bareng kepengin nyedak presidenmu, waktu itu yang tidak ada, mungkin si sadar ini tidak si presiden dicopot. Jadi bapak ini biar ya tahu mirsanya ini. Ya ketua panitia. Duduk. Sing jaketan itu. Oh iya ya. Saya duduk panitia yang kambingnya rapodo. Orang panitia aku. Iya. Wah, saking senengku Mas. Ngopo? Lagi itu aku tanggapan Gareng parkirku sekilo. Ora iso mlebu. Ora iso mlebu ya. Ora iso mlebu PKL lagi lho. Bersih desa itu juga menghidupkan UMKM. Ya. Jadi tujuannya ini warna-warna. Bersih desa iki tujuane warna-warna. Mungkin. Lah menurut sampean apa? Loh, wis teko bersih desa iki resik-resik. Ya. Bersih desa. Heeh. Berarti lho. Bermakna untuk keselamatan desa dan masyarakatnya. Kuwi Kalau iso diatekne berarti bersama-sama cara pembiayaannya itu akan ringan. Ya, kuwi Sih iso tembung si karo H. Sini siapapun harus berpartisipasi kalau merasa masyarakat sini. bodoh aja. Nah ini. Wes. Ora ngoke lewat ini nerangke iki udah udut. Ayo berhenti to ya. Nek aku rokokku dhewe. Bono dhewe panitia. Ngono. Wong jenenge aku seneng ora. Apa? Aku ngerti dhewe saking suwe ra tau nang maknya kuwi. Nganjuk. Wis tekan nganjuk urung. Wis. Lha maknyuk ngene. Oh ya wis kan iki dari maknyuk. Maknyuk. Aku teko aku budalku kegasian. Terus aku waktu itu tak buang ning res area Kabupaten Paving. Kabupaten Paving iki opo? Res area jalan tol ono res area Melok Kabupaten Paving. Ku gede ngene. Paving iki opo? Omahmu ku lho. Gua iku karang anyar kok. Lho yo karang ki apa? Jimise. Karang watu. Nah, anyar wis arani watu sing anyar ki Paving. Ya. Ora tau itu bolongan jalan. Dan guru tante waktu bareng wis pagi sore bablas nih aku ora metu pintu tol Nganjuk. Pintu tol kabupaten ora iso milih. Kabupaten ora iso milih. Ora tau piknik lho. Kabupaten iki Madiun. Madiun sampe Madiun. Sampe sing metu Caruban. Iya Caruban ki ora iso milih wong nyaruk kok. Oh ya wis Madiun wis manut. Heeh. Wah wong aku iki ning kene wis tak apani wong aku bola-bali ra wis kulino lewat daerah kecamatan Lotekoli. Lo ceret. Ora model tak iki ceret iki ora tau digo ora boleh teko. Ya wis manut. Lo teko ini. Dulu desa Purworejo, kecamatan Loteko. Wala golek SMP kono mongko ora lu ceret, Mas. Apa? Ini lampune mati dadi lu
Lu cere. Keringan. Mati kamu. Iya. Yang matur ngono ngene. Amba-amba saged cumruk wiwit kuncung ngantos gelung nembe sepisan niki klosoan mriki nggih Bapak-bapak. Nggih. Ayo, sampean iki apa jenenge jagelan kondang sak Indonesia wis ngumbengi. Lah kok didadak petang dina kok iso iki lho jenengan. Sepi. Lah kuwi ora tau munafik prasaja saklone. Apa jenenge Pak Haji Jumadi sing bakal calon kepala desa kan ngobrol aku karo panitia karo Pak Madi barang kuwi. Kurang petang dina. Iki nek lapangan apa jenenge Purworejo iki wayangan Kang Koto ora bintang kuwi kurang gayeng mang padose Mas Kangko. Aku langsung beli jenengan bilang kok yo iso. Lah yo aku jangil Mas. Apa? Yen bumi iki ora ditanggap ning kene. Aku bumi iki nganggur. Akhir ditanggap ning Jakarta. Sopo. Aku yo matur nuwun Pak Jumadi. Yang sampun duta datang kula kapring ngedengaken swasana saya panjenengane Pak Kades vokalis band. Sopo? Gitaris. Masuk gitaris. Keren. Oh, keren ya. Lagi ilmu, mula ya jenenge pas ya. Pas apa? Asmane sapa? Sugito. Sugi iki Sugi sanak Sugi sedulur supel piyayine. Oh ya. Lagi kepetuk ae dhewe pisan mulih gojeki kemakalan. Lah iki Pak gitu. Rupanya lurah setengah dagelan kok. Mulane kok ora didagini dhewe. Lah ora iso giat bangun desa lan makmurke masyarakat. Mula 3 kali periode lancar. Mula dadine tombok dilakoni waton masyarakate sejahtera. Itu bisa. Betul Pak Jumadi. Oh, Pak Jumadi beda. Bedanya apa? Jujur piyayine. Makin mapan ekonomine. Ya. Iki dipilih mergo patut dipilih. Oh. Yo nanti iso lewat yen wong lewat dhewe ra rene meneh. Wong dene aku seneng ontek-ontek apapun saya onceki kok. Oh ya. Lho, bojoku tak onceki dadi anak loro. Anak loro yang asale bareng dari dokter kabeh anake. Saiki iki dadi Bilane karo Pak Lurah lho. Bilane kok anake dokter. aku dadi saiki watuk ning omah kuwi ra wani, Mas. Sumpah lha wong anakku loro karo dokter, mantuku loro karo dokter, ben sak omah iki doktere papat. Oh iya. Watuk kowe ra wani, lha watuk bisa diopname. Iya. Ngerokok mau mudun ngono. Udah dimana karo anakmu? Oh, aku omahku kene. Udutku ning pos kono. Loh, aku bukan apa-apa karena menghormati saiki aku ya ora ketangkep pipi aku diundang, Mbah. Mbah, wis tuwek aku iki. Mbah Tatung. Mbah apa? Mbah Tatung. Katung. Cah cilik nek ora iso cicit jangan Mbah Tatung ngono kuwi. Oh iya. Iya. Mbah Tatung. Mbah Tatung kok nganggo tato. Iya. Mbah Tatung kocok. Loh. Wong jenenge iki mugi-mugi bisa iki lho. Kadang kala ya bener pira swaramu kadang keliru. Iya. Dimaklumi semua kan. Untuk Rejo. Ladoro Kutuk Rejo. Aku ngomong takoni nang kono Kutuk Rejo. Oh iya. Ya ternyata Kutuk Rejo. Kowe ngerti tegese Kutuk Rejo? Kutuk Rejo. Nah iki lho. Disesuaikan karo keperluan demikian. Puji puji syukur kunjuk ing ngasanipun Allah Subhanahu wa taala dan menika ngawontenaken resepsi bersih desa. Tok kuwi tu matenika. Tujuanipun kangge keselamatan desa lan warganipun. Ya. Regen gaya hiburanipun wayang kulit dalamipun piano Dwijo Kangko. Ya. Jo kuwi welinge Pak Jumadi. Jo lali garenge Semarang kudu dikongkon.
saya. Bosmu begini Pak Jumadi ya. Ya. Kare wani digoceki panitian rono. Numpak kendaraan roda loro iki tekan gone jempolku kemong. Ngampuki bakul-bakul sana. Sing tenan aku lagi iki ning kene iki kaya apa dimulyakne Mas. Ya. Wis teko langsung di kongkon mangan, wis dicepaki ngombe. Ya. Mung kopine nggo metu iki. Ini Pak Camat, Pulau Camat ya ora apa lho insyaallah. Pak Camat ora? Iya. Iya Pak Camat. Lho, Pak Camat. Mun saya Pak kula namung ngatur lho Pak. Apa? Desanipun sampun ninggali kok camatipun derek. Bijang napa nggo dawuh. Upami mboten wonten anggaran, dalanipun mboten saniki. Sing penting dagelane tetep kula. Pak, ini badres, niku badres campur lesus. Bakal Pak. Mbok diterjemahke, melu rame iki Pondok Rejo wis kok terjemahke lagi lo ceret motor angel iki. Lo ceret sama ninggal. Nanti baru kita nono. Lo ki loyalitase masyarakat marang kecamatane kandel. Ceh. Saiki cewek cowoke ganteng lan ayu-ayu. Ret. Reti retribusine ora tau telat. Iki Pak Camat iki. Pasir. Pajak. Oh iya. Lho iki Menawa pinter. Anom ducuk aku wae motor. ana rokoke ra. Ono. Asalane Pak Dito ya. Padha-padha ngemis tak jaluk dhewe. Ya. Anom ducuk aku tegese apa? Aku takon bapakku dhewe ora dong. Atine lho Pak Anom ducuk aku mbole kowe lha tak jenenge kuwi. Iso merdene, berarti luwih pinter timbang Pak Sukron. Apa-apane pinter karo Mbah Sukron ndak aku sok santet. Akeh penggemare lho terbukti idung. Iki do mirsani awakmu. Akeh penggemar. Iya. Amin. Nampa wahyu kepinteran saka bapak lan isi Surakarta. Mergo kuliah. Kuliah. Dwi. Bojomu. Iya, bojomu sing Dwi. Iya. Dwi bojomu. Dwi iki jenenge bojo. Oh iya. Jaga kabudayan tugase saiki ketoke kowe nyambut gawe iki sejatine kowe lak melu jaga kabudayan khususing wayang kulit. Oh iya. MC ini juga hebat loh. Ini terus seni wayang kulit ini tidak hanya harus apa jenenge dilestarikan. Ini juga butuh di urip-urip. Kuwi jo. Kang, ayo Kang. Bisa no. Ora tutup piye? Kalau mangan kudu entek. Kang. Kan dikarepake budaya wayang kulit ini tetep lestari ing bumi Indonesia. Kare dhewe entek. Kaya-kaya yo iki dalang sing paling laris sak Indonesia. Amin. Amin kok. Rokoke wis kali ngeteni duite. Ayo, jeneng kowe sampean wedene aku ngetokne rokok ya to? Nah, iku mosok Pak Dito ora apa-apa. Kok gak urip tak panggung. Ya. Aku wis menanani mau wis adem-ademan amplop kok. Coba. Mau sing didumi wong pirang-pirang lho kok sing manyuk burung telu tok. Wong ngerti iki. Monggo ta. Aku ini senang ngene Mas. Iki aku bukannya ngelemar aku ditimbali, Bali tak omongke. Dimanapun tempat kalau desa masih mengadakan bersih desa, kuwi ateges desa penduduke isih guyub rukun. Ya, bener. Iso sambat sinambatan beda iki ora jenenge elek wong kanyatan. Yen kula niku Pak tlatah kutha, isine tur manggon kula mboten teng kampung. Teng perumahan isine gur lulu gua. Lu masuk wilayah gua makan. Loh tenang Mas, makanya saya salut dengan masyarakat pedesaan masih guyub rukun terbukti adanya bersih desa malam hari ini disonggo bareng. Gede cilik ora masalah sing penting melu-melu bertanggung jawab. Mas,
Yo, enak sinden sak kepel iki. Tampilane sesare Pak Lurah. Iki sinden lho, masamu darane apa mau? Pak Kiro sing dolanan didol. Mutu. Iya. Ayo, ngapain lo? Wah, pampak, mau nggak yuk. Kimoa dari Kediri, yuk. Nyamuk kayak kok meneng ae nyawan. Nggih, napa kula ayu lho. Nyawan kok meneng mandeg kok kedep takonan nang bagare lho. Mbak Kung, Mbak Satung. Ya Kakung. Apa? Kok dua dan balo, kok wong Padahal Bareng niki Pak Gerengin umur pinten nggih? Suwita itu wae ora. Suwita itu wae ora. Tuwek. Tuwek. Nggih. Mbah tuwek aja. Mbah tuwek. aku ora guru wae suwek barang kok. Kowe iki tadi wae kabeh rumpuru. Aduh, diambil. Masa mau bioramu iki. Kambing sampean lucu. Bener Dok. Ngabene apa kaya barmangan bayi. Kabeh sangat lucu. Lagi aku lho. Lagi saiki lho aku nih. Iki lho, iki. Kalau berarti nek ngobok kambing. So tadi lagi jujur kok. Sing diroyo apa ya kuwi? Oke, kowe bocah ndi? Kula bocah Kendiri. Kediri. Oh, yang awak. Sekolah pun yang awak. Oh, kali Yang diri yang oh nyawa. yang awak. Jenengmu sapa? Kimura. Wah, sok Jepang. Kok iso sok Jepang? Jenenge Kimono. Kimura. Oh, Kimono. Dudu. Oh, Kimura. Ora umurmu ki piro? Umurku 9 tahun. Pasti rani dinan. Jangan tahu ki pas. Nggih pas niku. Lho, lah iki kelas piro? Aja deket-deket aku itu. Tapi aku dia. Macam ini dulu. Oke, nanti. Kok tak sini jujur ora nang kok. Lah ya ora gelem cedai. Kowe kelas piro? Kelas 3 SD. Ora wis nandur apa? Maksudnya Pak Dalan. Nandur paling. Nandur pari. Ora bonmu nandur wayek lho. Wong cedai wong tuwa wedi. Aku ki elek-elek iki menungso. Nggih. Ora ngono tenan. Iki aku wis krungu-krungu ning kok padha nang sisan iki ya, Dok. Nggih. La. Tak takoki sik. Oh, iya. Niku gigine sampean kok kuning apa ora sikatan? Iki nunggak semi karo gamelan. Nek gamelan kuwi sing wujute ngono, kuwi kudu kaya ngono. Wah, kowe iki belum tau dicokot setunggal werbo ya. Wong senengane iki yo pancen kaya ngene ya, Bro. Nek ngene aku tetep berbangga hati. Dari dulu saya wis menangi beberapa bijuan kosinden cilik muncul dari Jawa Timur. Oh iya. Ya toh? Contohnya siapa? Almarhum Mega, Mega. terus Niken, Ah.
terus apa Lintang. yo termasuk iki. Iya. Berarti aku ngerti cilikane saiki jebakan-jebakan iki iso ora ya ngerti ra ya awake dhewe iki jebakan iso ben ngerti kok. Ngerti. Oh, ngerti iki. Ngerti kok awake dhewe awet dawa umure kok. Wis ana dhisik ya ora apa-apa. Aku wis pesen gawe setak gogo. Kau. Iki mudane apa? Mudane apa? Undang apa sebutamu? Ki apa mo apa ora? Ki ana dicoba. Mo Mur. omah Nggih, kula lak dipanggil di rumah Kim. Kim. oh Kim Jong-un. Kim. Nggih. Oh ya wis sapa wae sebutane ana tembunge asma kinarya Joko. Bapak Ibu lenjenenge kuwi iki mesti ana Joko ana maksud tujuan sing positif. Ya, iki mumpung kowe sing bali kuwi sapa? Iki. Sing bali Pak Jumadi. Pak Jumadi. Nggih. Kowe arep ngaturi yen lagu-lagu apa yen bawa-bawa apa ora mung kagem Pak Jumadi ning kagem sedaya kang mirsani. Niki kula pengen nyanyi kutone sampean. Udah nih sampean. Putraku ngendi? Pangkur Semarang. Aku semangat iki ana lho, Bro. Oke. Apa lagu kaya kejak gerut. Aku semangat. Ada masa preman kok. Angel, Pangkur Semarangan ki angel. Ayo lho. Nggih, mboten apa. Coba ya, Lho. Kowe yen Pangkur Semaranganmu apik tenan gamelan iki lho, pengen. Iso kok ngomong aku. Iso pengen. Tunggu dhewe iso ya, Lho ya. Nggih. Sampean. Aku lak wis sampun terkenal bakal nanggap Pak Ki Among Dwijo Kangko. Wah, anak mana kok? Nggih, Kapan, Bro? lak wis terkenal. Oh, ya, ini wis mulai terkenal kok. Nah, wis sampean sama ya sing jaluk meneh tanggal 5 Agustus meneh ngaji meneh ya. Oh. Siap. Nah, kowe iki wis jaluk besok kae lho, Mas. Gale. Aku ora boleh ditambah iki. Wis suwe tadi yang terkenal. Ya, biasa. Pak Pangkur Semarang lho. Wah, ya, biasa. Ya. Nek salah bener to, Pak Ji. Ya, nek ora seperti Laras sing mawon. Lah sapa? Kira-kira. Mingkar mingkuring koro Ye, ngono kuwi. Lagi betul bisa to? ora Api ora. ora pate. Yo ape udah ditakoni ape kono ape yo aku. Ning tembunge aja ukara. nggih Nah, ya. Kali lur ing ora. Ora ya. agarono karenan mardi Mabdi panitia ya. siwi Ngomong gareng. Bukan istiro sudah turun Mas. Lho, yo ape. Ning polamu aja sok mudet ngono. Mudet iki sing mati kowe. Ning pas anten lho. Sawane bokonge. Diprediksi. Wah, gayane. Nek terus no apik tak semot. Ah, sing dur. Ayo.
gawe anak ini nang gawe iki ora meni malam semua. Gawe iki lho. Duwe keluyan yang sangat luar biasa. Iya lho, mangko Semarangan ini kali kemarin ya. Macam orang lho, tak sawang kok kira ngade rupane lho. Duk. Tak sawang kok ini silap godhong ganyong. Apa iki? Irunge mendelep batu enak. Ning cabe. Iki kanggone dibilang to. Oh, taruh. Apa bidangnya dulu aku? Tetap mau apa-apa diblong. Nyawa dari kosong. Semarang ini nilai kesulitannya tinggi, tapi dipangan. Ini ya kuwi, sing wanci leleno bino mati. Apa kuwi? Ya iki mulu. Ane sajake nembange ning dhuwur prau. Hebat. Wes, kowe iki diwet-wet terus berlatih jangan kelas diri. Ya. Ya. Lah abi bisa ngene nggih. Kok tak omongi aja ngomong. Ya, iki antara kowe karo aku. Awake dhewe iki padha-padha golek duit saka pagi. Halo, cukup. Lagunya mana dulu? Apa yo? Niku. Apa? Kado Semarangan karya sigro. Wah, Yo. kita orang mundur jasa aku iso sama ngatur ini bodan. Assalamualaikum, sugeng dalu ucapin nyuwun dening pemanik dening kok kados sedaya pamirsa. Salam saking Bahyono, Buka. Yugono, awakane sedo. Nggih, kula saged. Semari saya. Oke, sedang awakane sayu. Sugeng dalu adalah assalamualaikum saking Bu Amin, warung kerupuk pecel Desa Purworejo. Yaitu makmur makan di bapak di masyarakat Desa Purworejo. Komunitas PDKP, penggemar Jalan Kangkung Purworejo. Samudayanipun, lan panitia bersih desa.
Matur nuwun. Nggih, cekak nyuwun lagu dangdut Puspita Mawa. Saged. Apa nek iso ndur Iki arahane siji. Ben itu duwite. Ini jane siji lho bang kecil. Kabeh dami duit iki. Pemanduk iki duwe gak awakmu lah Pak Kakko sekali panitia oke. Sugeng halo Pak Kakko aku pun. Halo. Halo. Nyuwun lagu Momanik. Wah, nggih, monggo kalih. Heh? Niku ndekmu maneh. Apa, Dok? Oh, ya. Tak macane sik, Dok. Iki tak macane sik ya. Oh, ini aja. Oh. Setunggal Momanik mau kali dina. Nggih. Angka 3 gadis Kalimantan, angka sekawan cucur bawuk. Angka wonten Pak Angka sekawan cucur bawuk. Tenan, apa nek iki? Ono ya? Ono. Ono wis ora tak aloni wis pokoke. Ora apa-apa, cucure ora apa-apa. Gede menika sedaya kula tujuan sedaya warga Purworejo, panjenengan duwe Kakko Purworejo PBKP. Nggih. Matur nuwun, Pak dalam mugi jogipun tambah laris amin. Amin. Nah, ya Dok, lagune memane ya Dok. Nah, iki duwine pengen ya. Nah, ya. Mati mawon. Mati mawon. Kalau kamu Ora aku lali piye? Nggih, aku dipek manuk. Pak Ridi. Nek mau Oh, ini tak kopi. soalnya mas enek kuku di Ah, banyak kopi tak kopi lo. Apa kuwi? Pahit. Memane ya. baik rasa didelok. Pahit itu rasa dobe kok didelok. Dan sadurunge dhewe delok sing rupane apa. Ini akan bilang luar biasa loh. Dia ngenani metu aku ning ngendi ke masak gerungan iku wale. Malah kalau mau kobal. Saiki wis aku wale saiki pinter. Dhewe ning panggung iki dibodoli diwane karo bojoe. Nah. Dia makan suwun dia ketiwi. Dia bojoku lah ya tahu berarti sih dari ini kita. Ah, itu pilihannya dia. Ya, mungkin tadi ini kita sendiri aku pun Mau aneh. Manek Nah. saya ngarang kalau mau yang mana ini. singarang. Pak Gereng. Pak Sun Gondrong. Oh, Ditulinake yang ngelakoni lagu disebut pengarangnya kanggo ngurmati sing ngarang. oh, ye, Pak Sun Gondrong. Iya. Dia meringi sentuhnya meringi. Ini loh, Bu. Tapi kabeh kuwi kudu dicake ya. Oh, ora ono wong retak. Mane Mari bareng kamu sali ya Mas. oke. Ndak anu kok jenenge langgam sini Mas Coro. Nah. Oh masih ya Dok? Ya, oh masih langgam terus lanjut. Ya, coba. Yuk, buka soal keyboard. Yuk. Mas Biono masih malam, BPKJ. Bangun.
Terima kasih. Lancar, luar biasa. Lagi iki. Aku tak dene jare lagi iki. Apa? Di sini presiden lagi iki. Seneng apa seneng? Ono nembang kok. Tuh aku diperintah. Sudah ini. Sorry kok goni batok ora gelem adik. Kowe nganti goro-goro. Yo lagi sing jare sportivitas seniman. Ya, sampean barang ya ngono to. Iya. Ngomong karo nyambut gawe karo nonton tontonan. Ya. Ngono. Niki Pak Dito, Pak Kepala Desa. Jatuh ini tidak manggung, sapa sing abikane munggah panggung monggo. Ki mau entuk info ana sing arep nanggap aku meneh. Jatuh iki bawa menawa penjane Pak Jumadi yo kersa tidak manggung ya. Monggo. Ya, monggo. Pakai anu lidah panggung Pak Kades, Pak Dung, Pak Sinten dari Jakarta, Pak Kades. Monggo Pak, yuk. Semuanya musik masuk. Ya, monggo Pak, tidak manggung yuk. Perpacu dalam musiknya Indonesia. Mas Yanto. Nggih, Pak Dik kita. Kok mau kok stereo kalem ya? Napa? Stereo kalem. Oh, dia ada masalah lagi. Kalau piye? Kalem ya. Belum panas sih Pak. Itu hampir sloppy.
Lu masuk. Kulo niku gumun. Gumun apa Pak De? Gumun. Bab napa? Si Pak Sumar Bagio Gareng nggih. Nggih. Luar biasa, luar biasa. Nggih. Aku kalah bocah cilik. Kita mau duket, kudu duket. Yo ngono kalah kali sing cilik kok. Dan kali ini tuwek-tuwek gede kok pangan, Pak. Kulo jeneng kulo nggih dionceki. Nggih. Namine Pak Jumadi dionceki, Nggih. Mas Kangko nggih dionceki. Nggih. Lah nggih. Dan iki nggih ngoten teng napa untuk nanggap ringgit Purwo Napa? kok dinane minggu. Nah, ini nggih. Enak kok dene apa Pak? Minggu. Minggu. Minggu dinten niki kanthi wontene nyadan utawi presiden desa midhangetaken lan mirsani kanthi kidalan Wijo Kangko kalian bintang tamu Gareng Semarang Pak Haji Sumar Bagio. Senen kanthi senenge netro. Ki nek ordine Selasa. Selasa Prei. Selasa prei. Selasa. Seselono. Selasa terus tekad di mana? Selasa selakno ngamal marang sapa-sapa. Dan lu dengan ngamal memberi bulan pada orang banyak. Ya. Saat ini kulo gitu Gareng. Aduh, Ini ora gelem kalah. Kulo Gareng. lurahan dari arep pensiun kok. Goleke rampung ya. Lah foto sampean karepe nek wis dadi mantan kulo dadi pasantren kok piye? Ampun. Gareng iki Gareng nopo? Gareng. Nggih. Gak mantep yen bayangan orang gawe gareng. Iki diruwoke yo. Jawe urai. Heeh. Wah, pepiro kene mecahe. Gareng terus nggih. Ah. Apike Hah? wayangan wulan ngarep ora sanggawe bintang tamu. Sapa? Piye nek sekolah, De? Ora. Blas. Sapa? Ora ada to, Pak. Ora sakake kok. Iku dasane Master. Iya toh? Ora elok. lurah kok. Ora elok wis kaji putrane yo wis padha dadi toper kok cik gareng. Kalau konversi oleh gareng. Kak ngomong ini, nek kula boten gareng, boten entuk duit, kula njaluk bojo kula boten dikeki. Iku lho ora elok. Ora ya. Wis kaji putrane yo wis padha dadi dokter kok cik gareng. Padian jiwa. Wah, iku. Jiwa Suraya. Nggih. Gareng terus berarti apa? Enake gareng iki diingu sakatine. Aku ayang ngomong wedhus kok. Oke, sik. Oke to. Yes. Wis niku wis dadi ngaji wis iso dadi putrane dadi dokter barang kok yo cik gareng. Lah niku enake diingu sakatine. Nggih, paten kula Garengnya nanya pensiunnya, ya. aku sing pensiun yo Lah kula dhewe PNS Mas malah. PNS itu apa? Lalu ini pegawai yang serabutan loh. Mungkin bisa pasangan Mas Gareng gitu. Wah. oke, makanya Pak. Apa lho? Oh, ki lucu lho Pak. Ada sih. Terus itu kenapa Bang? Ratuan nang di wayangan. Hah? Kudu nganggo gareng. Lawan harus diterek. Nang di wayangan mesti ono bintang tamune Gareng Semarang Bapak Sumar Bagio. Di rumah ini. Siap. Kok dhisik terus ki De. gawe senenge wong akeh muga-muga kusnul khotimah. Lah bulan tanggapan terus. Lah bisine kok kuat. Amin. Kalau diparani mencolok lah, bukan ngurung gitu bikin. Dengan suruh rumah berarti kilo pun masuk surga. Dapat. Saat ini betul sadar. Umpama pil ini pun kumu bima. Wah. Pilih umum gimana? Kenapa, Pak? Mau nih kok. Kurang kuat bini marah.
Wah, ya. Lah benten nek kali Nek kula rezeki nom iki piye, Bu? kita. Pilih kita napa? Pria zaman laki-laki lagi. Wah. Komando si kenceng Kelawan apa? Pilih kuku bima. Kurang puas. kurang kuat, bini marah. Jadi sampai itu rasak ya. Bini marah. Hasilnya siapa? Kurang kuat. Bini marah cari yang lain. Boten Pak. Pak Kades. Apa? Niki mau panyuwun saking masyarakat mriki khususipun Pak Kades boten sekte tansah kepengen ngembang utawa nyanyi utawa napa. Oh, ini mungkin terus dikasih kopiah nih. Sinan Pak. Oh, ini betul bintang tamu gabah kalian di garing orang. Putih Pak. Nggih. Jadi Sinar, Pak. Dokter pengen bukan pulau presiden apa Oh, sehat. Sinar, Pak. Wong kane Pak Haji Jumadi. Oh, oke, Pak Haji, ngono Pak Haji. Kale Mbak Cici. Mbak Cici. Oh, nggih. Untuk guru ya. Tak tunggane Mbak Cici. Terus oleh Terima kasih. Kang Mas kula. Nggih. Sing di tahun 2024 Nggih. niku nggih nanggap jenengan teng Desa Mlinggo. Nggih, niku. Nggih. Niku sing bau kan Mas Sekarang. sekarang. Nggih. Niki Mas kula sing tahun 2024 nggih nanggap jenengan teng Nggih. Desa Mlinggo niki badhe nanggap malih. Amin. Ya, nggih. Jadi sing nanggap kok badhe ku. Niki anu Mas. Niki namine Mas Patmo. Oh, Mas Patmo. Bukan nggih. Nggih, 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 nggih. Patmo niku pinten Mas? Patmo niku papat kali 5. Berarti songo. Songo. Berarti songo niku angka sing gedhi dhewe. Gede dhewe menangan. Ya, niki mungkin badhe ngersakne jenengan malih. Siap. Tapi boten ngersakne gareng. Oh, nggih. Wah, kendaraan roll boleh kurang panjang. Oh, ini Mas Patmo. Ini saya pun badhe nanggap. Monggo, ya. Nggih, siap. Kulo dikarep. Nggih, kuwi napa? Beban kulo nyawer oke. Syukur ora usah. Oh, ya ampun. Dijokoi joku semua. Mas tak boleh ngebuka ngomong. Pak Jim. Terus le niki kita kesopen. Nggih, nggih. Kulo nggih gadah bintang tamu Mas Nanang PD Kesanggah. PJ. PD. Pak Pendedet. Nggih, Pak Patmo kakek mutan panjenengan. Wong apa jenengan iki dereng telas lho. Kok nangkap malih. Pak pinten? Mana? Ya, letak mimpi. Nggih, nggih. Oke. Dikote Pak, dikote nggih pun. Kote 5000 Pak. Mas besoknya kok karo aku. Siap, siap Pak Patmo. Nggih. Berarti ini nanggapnya pokoknya mari jebel. Monggo Pak Haji Jumadi paling bangun apa? Menika sampun. Ya ini mendel Pak. Oke, ibu Moga malah ngersake perdagangan Mas. Kebangangan. Nah. Ora dituntun. Ayo sebelum mati nonton. Apa yang ayo kosong. Oh. Jadi penduduk jalan. ini anu Mas. Nggih. Ini. Mbak Niji itu duit kasih. Ini lu tak. Dan lo padahal lo harus ketua KTN kabupaten. Tapi bersyukur tetap dulu ya. Nah, nggih. Ngapres kakak gitu. Nggih, terus. Jadi lagu ini tembakannya juga itu. Pak Goreng. Dengan Pak Haji Jumadi dia ini mendel ora suki swara ning suki gawean kok nyambut gawe kakek amre. Iki ora ngendi apa-apa sing wis disawer 100. Sama karo to? Loh, melimpahnya aku ini. Saya kalau sekarang ini kayaknya ini Mas Jangko. Nggih. Bukan pulau kan ini. Ngene iki. Pak, Baik, ayo. Nggih. Ayo, Cici, syukur. Merasa apa? Oh, nyawer. terus keadilan sosial bagi seluruh rakyat bayangmu ini. Wah, ini tembakan. Tembakannya. Monggo.
pun aturaken monggo kali joget-joget sesarengan teman-teman kalian tirakatan. Ayo masuk dalam baju Mas Loro. Ya, tembang kangen kok. Tembang kangen. Ye. Ye, iya. Oh, masuk yuk.
Mbak Yeyen sama Kator. Monggo. Mbak Yeyen. Monggo. Nggih pripun Pak Pano? Nggih. Kilo kebetulan Pripun Pak? Nggih. Siap. Oh alah. Endek sanggare Pak Lurah iki. Alhamdulillah sehat selalu. Ayo sama saya. Nggih, siap. Wes saestu. Gareng ra usah gareng. Gareng diliwati ae. Ya Allah. Aku koordinator penerima sawit. Nggih, sudah nuwun, Pak. Nggih. Wah, yang perlu koordinator di loro, Pak. Pak turun, Pak. Nggih, sudah nuwun, Pak. Mugi sehat selalu. Oh, Pak. Teman bisa dia. Nggih, monggo. Monggo Pak Camat. Kapan nikah wonten ing panggung? Monggo. Pak Janami. Dan rame. Dan rame kali Pak Camat monggo dawuh saking Bapak Sugito. Pak Samani. Monggo. Oh, ya, Pak Janami boleh paling dan kameran yo. Monggo Pak. Ora itu saran jumpa malamnya. Nek buatan kiai ini harus nyembah mana. Pak Janami, Pak, ora kudu jadi saweran. Begitu. Nah, bersatunya TNI dengan masyarakat. Nah, kata lagi di jagatnya ini. Pak Camat dari Menteri Nopo. Sedih mawon nggih. Kagem masyarakat khususipun Butuh Rejo nggih. Bapak Ibu yang saya hormati, wabil khusus Pak Dalan, Nggih, Pak. Sangko nggih. Saya menyampaikan bahwa mulai bulan Juli sampai 31 Agustus pelaksanaan sensus ekonomi. Maka dari itu kami mohon bantu nggih pencatat sensus. Nanti saya insya Allah sensus ekonomi itu untuk data sebagai pelaksanaan pembangunan arah pembangunan baik di tingkat pusat, daerah maupun di wilayah kecamatan. Intinya saya mohon dengan sangat Bapak Ibu untuk bisa membantu kaitannya dengan sensus ekonomi. Selanjutnya pun pesan ya, mulai juga bulan Juli ini bahwa masa bakti BPD itu habis tanggal 26 Desember tahun 2020. Maka dari itu Bapak Ibu mohon berdoa dengan saya, pesan mungkin dengan juga gadah anggota BPD tidak persiapan pengisian anggota BPD. Maka dari itu saya berharap yang penting guyup rukun. Mungkin di bawah sing saya, sinten mungkin kang kecibah atau BPD mungkin dipun musyawarahkan datang di lingkungan masing-masing. Lanjut saat terusipun juga kaitannya dengan pemilihan kepala desa. Mulai bulan Agustus sudah persiapan pelaksanaan proses pengisian pemilihan kepala desa. Insya Allah mungkin dipun laksanakan wonten bulan Februari. Maka dari itu sudah malih Bapak Ibu yang saya hormati, wabil khusus Desa Butuh Rejo maupun di wilayah Kecamatan Barat, saya mohon dengan sangat yang penting tetap guyup rukun. Monggo mungkin disambut kami saya, rasanya mungkin ada estafet kepemimpinan, tak sampun pun mungkin kepala desa habis bulan Februari maupun Maret 2027. Kalau kita nyata Pak Dalam ada luhur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi Pak Camat berarti mengesahkan lagi nopo. Ini Pak Camat suka kepean nopo. Nopo Pak Camat? Taman Jeruk. Monggo Pak Camat riyen. Taman Jeruk.
Buatan apa kalau Mas Dereng? Maos boten napa-napa. Anu rek anu Mas, taman jeruk mungkin iki kajeng jalan iki. Nggih. Santai mawon. Monggo para taman jeruk. Oh, maaf. Nek kutha Solo ya. Monggo dados Gusipun lan gamelanipun yuk. Monggo bicara Indonesia. Oh nggih, Mbak Lurah. Mendem wedokan. Nggih. Monggo. Monggo kula ndek, Mbak Lurah.
Ya boten. Paman milih apa sih? Wis kados Mbak Yiyi. Lah ya. Oh, kabeh bali matane. Kula krasa. Wah, ini dirasake lho. Oke. Ojo kaya lek lanang ya kalah. Pangapunten lho Pak Kakak iki Pak Lurah nipun wonten Bapak kula piyambak. Lah itu. Kula siji golek bojo yang mriki yo. Kula pun ya kula. Nggak bisa milih berarti sampean lagi dulu. Nggih pokoke nggih loro karone Pak nggih mapan nggih perawan ngoten mboten masalah. Nek kula Pak pokoke manut Pak. Ora sing mapan sing perawan. Nggih. Wong aku anake bapake perawan kuwi mau lho wis apakane iki. Lah nggih. Oh iya yo ya. Bisa miteni lah Mas. Nggih sak. Yo, Monggo Mas Dewi dan. yo, terus. Sama Mbak Yiyi. Simbrok wakang kuluwe ana ketahan aku tukokno simbrok aku wis gede ana perawan
Sampun Pak Lurah. Sami-sami. Sehat selalu. Pakai petani itu pun mawon dulu. Sama pinang mawon ini tanggal 18 wonten Wajon, Mas. Wajon baru nggih. Wajon. Oh, nggih siap Pak. Nggih. Nggih. Oke, insyaallah tanggal 18 wonten Wajon. Ya. Nggih, pun amlo. Lalu iki kali Parades. Biasa. Makanya dinasihati goro-goro Pak Jekane. Pangundus panitia nyuwun lakon banjaranku ana lahir sak gugure sebagai pahlawan kusuma bangsa. Oh, ngono ya. Ya. Wis tak gawe sing dulu mana ya. Kok gojek meneh guyon meneh karo Ade Gareng karo Dik Kimora.